ini nek di lingkarane nek kene wit apa Pak? Niki wit mah wit mahoni, kemahukani ya. Mahoni. Iki sing tapi gone godhonge cilik-cilik ya. Iya, mahoni iki apa nak di iki semoro larang dhewe. Kayune abang to? Iya. Nek nah, Indonesia godhonge rada gedhe-gedhe, Pak. Gedhe to? Godhonge cilik-cilik. Nama wayah budalan kerja yo, villa macet lo. Oke, nawang kewang ireng, nawang pelandangan barang. Nah, lahir. Para maribu, wayah budalan kerja macet. Mulai kerja. Ya, nganu mulai kerja. Pasar sentrum sentral Paramaribo ini tak parani to. Terminal bis. Saya mau lagi. Next stop. Hai. Ya, buruk pun play gelap Pedraga.
Doti-doti itu Fernandes ini? Iya. Sekali lewat mana mau bunyi? Cerahan orang lihat sedih lah terus judulnya ring weh wong dino api-api omeh judul banget mana ini lho apa dari mbien ngone se apa pimpinannya Surau Surau neng anu Suralko apa? Oh Suralko. Oh Suralko kakaknya sih cuman ngone ngono mbien pengerti-pengertinya Suralko. Iya sadarnya tuh? Iya. Ya tutup masjid lah nggo nganu tempat nganune lho. Ibadah wong anu India. Kelas wae bakal jadi diam. Ono montor lho, eh montore cilik-cilik. Gracias.